lungiting asmara tasih sinarengan ingkang hormat Mas Hybrin. Ayo Badol. Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu duh wong ayu rae dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah gadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ta anti-anti jopi cersemaya wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen eling kamu tresno tutu podo nanging lungiting asmara Ayo keluarga besar, terima kasih dari Bapak Sahak, matur untuk semuanya. Wih, seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu duh wong ayu rae dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan ajan mung tansah gadang aku yen sliramu ra kelingan wong ayu anti-anti jopi cersemaya wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara